balato mingal perang cambo samyo mata lilir tatri tiwilating koto dan nyangkung mangunjang nitim benjang sangat cimicel latinyo ngedali wos dosang konto wastrat mojo longlong lalu mangulati suryo mangrang sang waya bumyo samur waryanto Romo Kyai ingkang putra ing mringgandanipun Gatut Kaca Cemadung Dawu Romo Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antareja Cemadung Dawu ana dawuhmu apa Pak mawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gatot Antareja Antasena. Salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Tiyangmu saka lima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan Babak Anglayoni Jujul Hanusuli. Suwane Bagong jari kondo yento Semar nandang loro bisane waluyo nirmolo temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan mulo raneh yento dadek ke pasulayan antaraning yang muing soko limo kelawan Bagong nanging gandeng ngelingi dawing barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku ngayomi karo pono kawan Bagong sewis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wit Pandhawa isih jabang nganti jlaprang. Mula golek ana Bagong menyang ngendi? Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana miloro karo ponakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanono, Kurawa Durna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku. Gatotkaca Antareja lan Antasena. Kunjang kanjing langit kelap-lapat onir kincanging lir kincanging risang mawe gandrung wis Pak nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak Kang aja nganti kesuwen ayo Bagong digoleki kowe karo aku ra ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong tau dimong karo Bagong mula goleki nek nganti kura warep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib milani Kang. Iya Dimas. Jat langening kalangan Mas. Jare wong daplok Durna iki nang di papan anggring gleleng anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak Kurawa dampyak-dampyak goleki aku ki pinter ndelik wong aku ki coba tok jadi bingung ya udah kebingungan gila ya aku neng suwe mesti kecekel ini dolo warku dolo tak suwe nih pambiantu den kang putra kan belani kulang ya aku bubar pasi makan kok warku darah ini rangetok panjang pedus
piyayi nek ora iso digugu. Sprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsu Ijen-Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyo ya kalah. Kene ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara kaya. Pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean milani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Hakum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra di muka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Habe terus wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra Dirmo di kula sing nunggu sampean. Koe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mesthine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dipuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe wae gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan niku wedhok pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mendonong tok piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi, ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Kira nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu, kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem rasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan aku nlabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, nuwun pangestu, nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ado-ado saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng tembu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok ping telu metu? Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Ketunduk Kurawa nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
prajurit Gong Maguru Gong Soto Tekoyo Putulo Pancen bener apa sing dikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sang nganggo basa-basa nang ning kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih senggune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar ku sing maju. Karto marmu kartos lebar dengkulmu mlocot. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja kok ming karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep bener ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Ma Kartamarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Jebalake ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-atang dadi batang. Hoi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali wae mane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira iso ngalahke Kartamarma? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ya. Tetek yuntune. Ora mlunga sing ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha pecah sirahmu, pecah genti legane ati bae. Kuatamu sepiro Bagong Musaku. Remok. Hei. Wah. Mati. Ngapa? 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 Are modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luweh saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ning ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan.
Aki seneng grok iki nglacap bathuke iki. Ki wong gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi hooe. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya ning. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manji nang awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ini serius? Iya. Tenan, tenan. Lihat di. Lagi ni? Eh, alah. Ah, haha. Ha. Ora iso. Kena apa piye? Ciot ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Amat tu ngendi ya kok ngewohke? Kowe ngamet tambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet tambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kowe dadi ampu. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebu ning awak aku mesti dadi ampu. Nah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing kono wis. Sampe nang ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Walah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nah, ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya, iya, iya. Ngampet ambegan. Weh, weh, weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bu. Wah, lah kae ana wong kae. Tak jamak, wah, asem mayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngola. Nah, nek mabur sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antase nek arep nyilakake sira kok kon gedlung ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedlung ping telu niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kuwi aja tiru aku to, antase. Wah, ya apa nek mabur bangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Wah, edian ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu lah iki kamar mandi kok rung kerakai gendeng. Oh tua ras itu tingkling-ting kabel seramotok es es nak medun ayo medun kono wae. Ah ki arep gleleng iki wis nantango amos
Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Ini Bagong Sayyar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsuh aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik mendelik ae mataku ambar ngopo kowe. Sajai mentas meguru anyar ora memper meguru kok ming sedilit ning matek aji jaya kawijayan. Ayo kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng grecak meguru karo kowe 20 taun becah jamunya. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nyel tumban. Nyel tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo 20 taun. Nyek wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jase. Mangga nek baterai colokan listrik murup menah, Guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nyel. Ya iki dora muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah siramu. Eh kuwi ding. Pecah siramu yo. Ah ngono. Letek dasmu wis semaput ora. Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane ro bakaya amuk regane ati. Ku karto denda. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi denda terus. Peranganing para sata Kurawa, karto denda dasar para nyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto denda durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Lho, dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mung apane? Royok
sing pangit kelapa katon malah lir kincanging aduh mawek gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kok wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawang sing katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten nganten-ngantenan lho sumanggaken Kakang Prembaturna Kiai Cundho maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus piye? Durna beto drei drei dengkulmu kaya dudu drei nana apa? Kaya pusaka arane Cundho Manik waduh murup kaya wong nyuluh mergo saka jadi kekuatannya sing ampuh ngegilani mula pusaka kaya murup terus? Ora sawedi ketuke gong kowe ora bakal tekaning pati engko nek mati? Ora ora sawedi tandang ngono aku sing bakal namengi saka njero awakmu oke ayo gawa pusaka suntan aku lekur awet di legane ati kuat Arya wangsit pindha kumbang pangacaping tawang susuh angin ngendi nggone endhas nalu kembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas sati wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong waya kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sarsaran ora karu-karuan ayo, nek pancen kowe digdaya tantang ana, Kyai Cundho Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundho Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampa Kyai Cundho Manik? Ora wani sebab apa-apa. Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nena wis ora diparingi firman karo Gusti sing ngakarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundho Manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundho Manik ilang dayane. Kuwi ming wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Aga wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunem sing tanpa guna.
dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, durna bapakku, Bagong. Pandhawa mbiyuk kumulung mangung sireng soto Kurawa kambaung kesru katitik merut layut sagung Kurawa ratu kula nuwun mapunten nggih piye awis saking pangatipun ponokan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ing bapa tadah wadana bapa penemban mestinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating panakawan nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun panakawan Bagong. Oh iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semanten kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadahi niat wantun kalian bapa menemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuhaken paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang Wurwengdat mugi-mugi pikantuk apa padhang nyatanipun diwasa sung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban. Oh gandhak bleguduk soal gembol suara nanti Allah Allah dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sodo wujudipun sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit nggih kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi dumugi. Nak dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong. No. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindil, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya, Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndalarku, Dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ra ngerti kekuatan kula to? Winde kekuatan apa? Mungsa Kurawa ula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi.
Aula sak niki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mang mate nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Mutar. Dapusi ale Kang Putra. Kowe minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku bareng arep dimuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep dimuki. Mung mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandanganmu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken nggih ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu wa. Ora takoni tenan aku. Ora ana masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Mantan sinden iki wah. Nang omah iki ra tau sepi kok ya. Nggih. Dasare kowe mbiyen nom-nomamu ya wah jagat ngendi sing ora kedanan karo kowe. Uyon-uyon ya kowe, wayangan ya kowe, toprak ya kowe. Ngangkatke jenazah ya kowe. Nggih. Saking suaramu iki apik, kowe koriah ya apik kok. Nggih. Mbahmu mbiyen rak Persia to? Nggih. Nggih. Kamas awas jan. Anggere wis rampung gaweane kowe terus nang ngarepan nembang karo joget ki rasane wong lanang ki
tangi turu ora usah mangan apa-apa, bebasan seger kang tanpa ngombe warek kang tanpa mangan. Nggih. Sedaya menika inggih krana jiwa kula menika jiwa seni, Mas. Ah iya, ya apik. Ngono kuwi. Kowe yo pinter golek duit. Swasana pandemi kaya ngene iki masmu ora payu nabuh. Ora payu nyewake tos item. Ora payu. Wah, ya yes, wong panggungan ki mati sek ning kowe ya ora kurang ngakal, macak kere. Ngemis nang perapatan. Wah, pinter tenan kowe. Seneng aku nduwe bojo sing apa ya jeneng iki apa daya pikire iki cerdas ngono dadi iso ubet. Ubet iso golek pangupa buka. Ha nek tanpa kowe aku ora bakal iso tuku rokok. Nggih. Sedaya menika nggih krana anggen kula ngabekti kali Mas Gareng. Aya. Ya syukur. Lemari sing nang ngarepan kae kok ora ana. Tak dadake apa? Kula jual, Mas. Aku iso. Anggih krana kebetanipun menika sarwi kirang terus kula dol nggih dienggo ngliwet pikantuk sebulan menika. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting awak dhewe iso mangan. Perkara lemari iki iso dituku neh. Sesone wis suasanane iki pulih, masmu iki saben bengi blandreng, nabuh, manja. Oh, kok tukoke lemari. Pethi nek perlu. Rasah kuwatir. Nggih. Wis rasah kuwatir, pokoke tuku neh bibet sing luwih apik, sing ukirane alus. Nggih. Pokoknya apa-apa nek kira-kira butuh dol, ora masalah. Kira-kira iki ana kendaraan aku dol. Dienggo mangan, sing penting anake ora ngelih. Mergo iki kahanane lagi kaya ngene. Nggih. Kula nggih pun ngestake dawuhe Mas e kok. Haah, wah jan. Kok panjenengan mboten bidal gara-gara niki rak ingkang rayipun Adik Petruk pun ngentosi wong jame nggih pun pas. Engko sikek kok kowe iki senengane nek ora tak jagongi protes. Ning nek aku nang omah jagongi karo kowe, kowe malah kongkonan aku lunga. Lah sunu jenenge kuwi ora pas. Sing jeneng kanca urip kuwi ya mung bojo, ngono lho. Ha ta? Petruke kala mangsa sok seling surup karo aku, arep kae dulurku, arep kae adikku. Ning kala mangsa sok ora cocok. Ning rekoso bungah susah bejo cilaka sing cocok ki mung bojo. Nggih. Aku ora iso mangan kowe ya ora mangan. Aku ora iso ngopo-ngopo kowe ya ora ngopo-ngopo. Ha ta, awak dhewe sarwa kekurangan kowe karo aku ya ngrasake bareng. Awak dhewe ana luwihe kowe karo aku ya ngrasake bareng. Kuwi jenenge mula ana tetembungan garwa. Tegesipun sigar lan dawa. Garwa menika sigaraning nyawa. Heeh, maksudku kaya ngono kuwi. Lah ning ra inggih dipun nanti-anti tantu-antu dening Dik Petruk nek panjenengan mboten tindak wonten ing ora rombo nindakake kewajiban gara-gara santai wae ora usah perlu digagas banget-banget ora. Wong saiki iki gara-gara ki ya wis ratekno gayeng. Oh. Wis kentekan bahane aku karo Petruk karo Bagong iki. Are ngetok kaya apa? Biasane anggere aku teko, piye kabare Kang Gareng ngono kae terus aku muni apik Truk ngono kuwi terus wis ora ana apa-apa. Eh lah gelas barang do nendi? Lah. Kuwi saiki wis ora masuk saiki wis. Bakul ron dhewe glundungke dagangan ngono kaya ngono kae. Mula saiki aku kudu kreatif. Nggih, dagelan kudu kreatif. Nggih. Ngaten nggih, Mak. Iya, ngono kuwi kudu berpikir terus nek ming ngakro Petruk terus ayo Truk gethokan. Bunter-bunter apa? Bunter-bunter matamu ngono. Kuwi wis wah jaman semana kuwi ning ya saiki sosok isih iso kanggo. Ning arep kaya ngono aja sok dilek lalekke kuwi tinggalane simbah-simbah biyen. Nggih. Oh kuwi ning ibu kota kono isih wer wer. Wer niku. Emang motor liwat. Rumah sama apa? Nggih. Kang. Kang. Kana wong dadak-dadak. Nitis wantenipun ketingale Dik Petruk. Aja kowe sing mbukake. Ayo masuk. Masuk. Mboten panjenengan menika nek kula kali Dik Petruk kok sajake kok kaya duwe rasa ora percaya. Yes! Aku padake ora ngerti nek peku jagoan karo Petruk nek sore Petruk rene. Ben dina kok rene sregep ora jamak-jamak.
Apa omongan karo aku kok matane ndelokke kowe? Apa aku ora curiga? Kula ali adik Petro niku ora sederek to. Ipe. Ipe Petro iki memek matane. Masuk. Nggih, ngestaken dawuh. Petro iki wah, Petro iki pancen kurang ajar. Nggih, ning kula mboten gadahi. Ah, ora iso, Mas. Mlebu kono. Aku sing buka kelawak. Nggih. Kose.